Lunging mekar lan sami puspita ing taman sari mangleng manungsong wengi kalawan wulane ndatari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun pepundhen sepuh aji sepuh ingkang satuhu kina bekten. Dhateng ngarsanipun bapak lan ibu ingkang satuhu winanti ing pakurmatan. Ugi kadang kawula muda-mudi ingkang kawula tresnani. Saderengipun kawula matur awit mundi dawuh saking panitia malam tirakatan ambal warsa kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 18 taun. Langkung rumiyin sumangga kula nderekaken manjataken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kula lan panjenengan sami katiti ing paku punika saged kempal manunggo wonten ing papan palenggehan bilih kawula mriki. Bilih adicara ingkang kaping satunggal naninggih pambuka. Ingkang kaping kalih naninggih nembangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Ingkang kaping 3 naninggih doa saha tahlilan sesarengan. Ingkang kaping sekawan naninggih sambutan ketua RT. Ingkang kaping gangsal naninggih sambutan ketua RW. Ingkang kaping 6 naninggih sambutan ketua panitia muda-mudi. Ingkang kaping 7 naninggih pangumuman saha seserahan hadiah lomba. Ingkang kaping 8 naninggih pentas seni saha hiburan. Ingkang kaping 9 naninggih ramah tamah. Ingkang kaping 11 utawi pungkasan naninggih panutup. Adicara ingkang kaping setunggal naninggih pambuka. Para rawuh ingkang kinurmatan, kados kita sampun aturi pambuka. Mugi sedaya acara kita dinten menika saged lumampah kanthi becik. Supados langkung tertib, monggo kita miwiti kanthi maca basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang kaping kalih naninggih nembangake lagu kebangsaan Indonesia Raya. Selajengipun monggo kita sami jumeneng lan sesarengan nembangake lagu kebangsaan Indonesia Raya minangka tandha rasa cinta lan dumanteng NKRI. Adicara ingkang kaping 3 naninggih doa saha tahlilan sesarengan. Para rawuh sakmenika kita mlebet acara doa saha tahlilan sesarengan. Minangka wujud pengajap mugi para leluhur lan para pahlawan bangsa pinaringan papan ingkang mulya. Doa saha tahlil badhe dipun pimpin dening Bapak Kyai Haji Zainal Mustafa. Monggo dipun aturi. Adicara ingkang kaping sekawan naninggih sambutan ketua RT. Sampun kelempahan doa saha tahlil, sakmenika kita mindhangetaken sambutan saking ketua RT, Bapak Samsul. Dumanteng Bapak Samsul, wekdal lan papan kula aturaken. Adicara ingkang kaping gangsal naninggih sambutan ketua RW. Selangjenipun monggo mindhangetaken sambutan saking ketua RW, Bapak Wardoyo. Dumanteng Bapak Wardoyo, wekdal lan papan kula aturaken. Adicara ingkang kaping 6
Noninggi sambutan ketua panitia. Sakmenika monggo kita midhangetaken sambutan saking panitia malam tirakatan. Ingkang kaping ugi dados wakil muda-mudi dumanteng saudara Danang Kopdal lan papan kula aturaken. Adicara ingkang kaping 7 noninggi pangumuman lan seserahan hadiah lomba. Sakmenika mlebet acara ingkang ditunggu-tunggu. Ingkang punika pangumuman saha seserahan hadiah lomba. Ingkang sampun kalampahan wiwit dinten menika. Monggo dumanteng panitia dipun aturi nyembataken juara saha paring hadiah nipun. Adicara ingkang kaping 8 noninggi pentas seni saha hiburan. Para rawuh ingkang kinurmatan, salanjutipun acara kita dipun gayengke kanthi pentas seni saha hiburan saking warga saha muda-mudi. Monggo kita sami nyemak kanthi remen kanthi tertib. Adicara ingkang kaping 9 noninggi ramah tamah. Salanjutipun monggo kita sami sesrawungan nedya sesarengan saha guyub rukun wonten ramah tamah supados paseduluran kita tansah kenceng. Adicara ingkang kaping 11 utawi pungkasan noninggi panutup. Para rawuh sedaya sampun kalampahan acara demi acara. Mugi acara malam tirakatan punika saged paring pepandang, nambah syukur lan ngiket paseduluran antar warga. Monggo kita tutup kanthi ngucap hamdalah sesalangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mengkaten saking kula bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.